bakal dadi dawuhku iki. Nggih. Nggonmu nampa dawuhku lambarana aksara nga telung perkara. Nga telu niku napa mawon? Ngrungokno, ngrasakno yen wis nglakonana. Oh iya. Ingkang rinumpakana pasewakan ora ana liya mung kejaba Kang Raka Duryudana menggalihake perkara Pandhawa nggone arep mbangun Pura Kencana. Lho. Lah wong sing bangun Pandhawa kok sing menggalih Kakang Prabu Duryudana niku pripun? Merga iki ora mung waton bangun, ya ta? Bangun bukan sembarang bangun. Nggih. Ning ana bab kang sinambi jroning bangun pura iki. Napa niku? Kowe ngerti apa ora? Pura Kencana kuwi nek wis dadi arep nggo apa? Ajenge napa? Arep dienggo sapatemone para raja Narpati sak jagat iki nggone padha liru sumber daya alam karo Praja Ngamarta. Wah, sae niku. Niku tegese nuladani karo negara Ngastina. Lho, wong manca negara nek arep nandur pawitan niku ten Praja Ngamarta negarane kudu tentrem dhisik. Ngatur. Kok sik ta? Kowe kok ya padha wae ngelem kono ki piye ta? Kowe iki ora ngerti sambung ngrapete karo Bratayuda kok. Lah sambung ngrapete napa? Yen nganti iki mengko Pura Kencana dadi ya ta, para raja Narpati nggone tapak asma ora wurung besok Bratayuda ngewangi Pandhawa. Ngerti apa ora kok goblok men kowe? Wah, lah kula malah mboten tekan semonten. Nah, wong merga pikiranmu iki cethek kok. Mula dilalah iki mau ana dayoh buta saka ujung gribik. Ya ta? Buta raine celeng, raine babi. Nggih. Jenenge Celeng Demalung, dheweke golek Ratu Getih Putih arep dienggo tumbal negarane. Nyuwuni dipalilah arep mateni Puntadewa. Lah terus sampean Ayo aku kandha karo Celeng Demalung nek kowe iso mateni Puntadewa ora mung nentremke negaramu, Ngastina ya bakale tentrem. Mula Dur, kowe tak celuk rene kuwi ayo tak kanthi ngewangi Celeng Demalung mateni Puntadewa munggahe mateni Pandhawa. Mengki riyen Mat, kula tak usul, kowe arep usul apa? Nek sampeyan sida arep mateni Pandhawa, kula nyuwun pamit mawon. Nyuwun pamit piye to? Kula niki wis jeleh ngrungokke pidato sampeyan niku lho. Pidato kok sayane ora ana bedane. Siji golek wahyu, loro ngrabekke wong, telu mateni Pandhawa niku. Apalan telu niku. Mongko telu niku ora tau ana sing kelakon. Kok nekat mawon lho sampeyan iki. Golek wahyu ora tau entuk, rabi ora tau gathuk. Napa melih mateni Pandhawa blas ora jegos. Ngono kok ngeyel lho sampeyan niku. Upama sampeyan dudu pak kula cilik tak dol sak payu-payune kok, Mas. Lah piye? Ngastina kon tentrem ki piye wong sing dadi patih ora mikir majune negara, mung kudu arep mateni wong wae kok. Sampeyan iki jane menungsa apa jagal wong. Patih mbok ya wis Pandhawa bangun sampeyan ya ora urun, semen ya ora dijaluki. Lah kok jahil niku ten apa? Kudune sampeyan niku malah ngandani kali anak-anak sampeyan Kurawa niki. Sebabe apa Ngamarta iso bangun Ngastina kok ora, nggih to? Ora kok malah arep ngurusi wong arep bangun. Gledhek petele sampeyan nek ning negara tentrem sampeyan iku serik. Ngoten. Lho kaya ngono kok nekat wae nyuwun ngapunten nggih, Man. Nyuwun ngapunten. Mripat sampeyan iku rak telapukane kaya telapukan munyuk to. Isine mung kriyap-kriyip pikirane letek. Apa sing kudu tak rusak? Apa sing kudu tak du ngoten niku. Sampeyan saya tuwa niku nyicil nyuda dosa, Man. Nggih. Anak sampeyan iku do tiru karo sampeyan kabeh. Anak sing dadi patih lakune kaya ngono terus anak-anak ini kenapa? Kaya ngono kok dadak kon nyonto karo anake. Apa kilo gitoke? Wis. Priwun? Wis. Oleh munguli ayaku mau wis. Mpun. Puluh kowe sing pinter, kowe sing dadi patih. Cetul ki aja ngregoni lakuning Badir, ngerti? Kowe iki dadi Wadyabala Ngastina. Kowe iki dadi anak buahku mung kari mangkat tanda tangan sesuk nampa blanja selesai.
Ngono kok dadak nuturi ngopo? Nggih pun. Wis piye? Pun dipun masine kalah niki. Pun mangkat mawon. Nggih, pun mangkat. Pun kula pengen ngerti babare lelakon buta celeng iku sida mateni Pendha napa ora? Alah, kula ora mung yakin, ora mung hakul yakin kepara ainul yakin. Dina niki Pandhawa ora bakal mati merga lakone bengi iki dudu patine Pandhawa. Pun ngoten mawon. Wis sakarepmu iki. Kowe iki wong waton Sulaya kok. Satama Wonten dawuh. metuwa njaba le. Metuwa njaba aja ngramesi tembunge wong pekok-pekok iki. Yen enek mulyane ora wurung kabeh do melu mangan. Kowe metuwa njaba. Perintahna Wadyabala Ngastina melapati lakune Celeng Demalung yen nganti ana mogane lelakon ngewangi Celeng Demalung mateni Pandhawa keparmadal pasilan. Enjing bidhal gumura saking Ngastina Nagri. Om kung ingkang bala Kuswabara busananira lir surya wekalira. Saka ing jalaniti arasa madangi jagat mungup-mungup aning sabocahing wukir merbabak bang sumirat ana sarating surya nampek mega lan gunung-gunung. Oh sampat sangya para prajurit ketinggal gilar-gilar lampahing Purwadyabala.
Kumyung swarane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru apa-apa tansaro Om Teni Romet Parna Om Dwaja nyuwang bending Sang swatama kang minangka cocok ing para wadya kala ing pokok wonten dawuh bilung dalem Ndara Celeng kowe wis ngerti sing dadi kekarepanku sampun Ndara Celeng yen to aku tekan Ngastina iki nyuwuni diparilah kelawan Prabu Duryudana arep mateni Pandhawa. Nggih, Ndara Celeng. Kowe muni celang-celeng. Sronggot wetengmu brodol ususmu kapok. Aku wis entuk palilah kok. Ayo, kering lampit berungkat kipul gajah gelar singa barong. Tak ora arik negara Ngamarta kok. Anoman malumpat sampun Parabeng witing naga sari mulat mangandhap katingal Om Wanodya yukur waking gelung rina sakwara kesma kang iga-iga kaeksi Siwanoman
Ana apa ngger wis anggeni? Kakang Gatut. Yai wis anggeni ana apa? Kakang Abimanyu. Ana apa Yai wis anggeni? Wong Koceluk. Eneng apa wong edan? Mulane Siwanoman Kakang Gatut, Kakang Abimanyu lan Kakangku sing Koceluk siji iki tak klumpukke. Jalaran aku wis nampa dawuh saka para pepundhen Pandhawa. Nggone para pepundhen Pandhawa mbangun Pura Kencana dipasrahke marang kabeh para putra-putra iki wae. Waduh nggih wis anggeni. Ing kene pepundhenmu Pandhawa ngajari tanggung jawab marang sira kabeh. Kowe dadi cah enom aja mung enak kepenak, aja mung mangku tangan lungguh sila tumpang ning gelem tumandang. Awit kudu eling lamun besok ing sepuh wis wancine lengser keparabon mung sira anak-anakku iki ingkang bakal nerusake sing dadi gegayuhane wong atuwamu ya pepundhenmu wis anggeni. Ya. Nanging dawuh saka Simbah Abiyasa nggone mbangun Pura Kencana ana pirang-pirang syarat sing kudu diwujudke. Syarate apa wae? Syarate ya kuwi kayune kudu nganggo kayu jati wulung. Kaping pindho nggone mbangun kudu nganggo mustikaning wedi malela. Lan nggone mbangun kudu tinunggon Sang Hyang Bathari Sri Dewaning Kemakmuran. Nyelehke watu sepisanan kudu pendhita sing suci lair batine. Mula aku arep nyuwun tulung karo Siwanoman. Siwanoman, mara gamblangno. Ngendi papane kayu jati wulung? Ngendi papaning wedi malela? Ya. Kengeyang ora luput lamun to sira wis anggeni didhawuhi ngawat-awati utawa aku sing didhawuhi ngawat-awati marang sira wis anggeni. Jalaran ala tanpa rupa Punwa ki ngerti kabeh papan dununge sing tok kandhake kuwi. Lah, Pak Dianoman kuwi kandhane kuwi jimat mlaku. Mula kudu diawet-awet. Saiki tuduhna Pak De. Kayu jati wulung kuwi goleke ning endi? Terus nek arep tuku wedi malila kuwi tukune ning endi? Wis anggeni. Apa wae? Kayu jati wulung kuwi mapane ana alas. Alas kuwi jenenge alas Jatirokeh. Alas Jatirokeh? Iya. Kuwi alas ning wis tuwa banget, alas kuno banget. Kuwi mbiyen yasane Prabu Sri Mahapunggung Narendring Purwacarita. Lah terus wedi malela kuwi. Antasena, piye Pak Dik? Wedi malela kuwi sing kagungan dudu wong liya. Lah sapa? Sing kagungan kengeyang dhewe Pukulun Bathara Baruna. Loh. Lagi krungu iki aku. Nek Simbah Baruna saiki nyambi dodol wedi to. Oh, kok sembrono dewa kok dodol wedi. Lah apa ora entuk dewa ki nyambi. Oh, ngono wae. Ya. Kuwi papane kayu jati wulung lan wedi malela. Mula, Ngger, wis anggeni sebabe apa? Kengeyang paring dawuh nggone mbangun wisma kudu nganggo mustikaning kayu jati wulung kuwi ana karepe. Karepe apa? Kayu kuwi kayun, kayun kuwi karep. Jati saka tembung sejaning ati. Wulung tegese ngawu-awu pulung. Yen diluwesake nggone mbangun kuwi jroning ati tansah nunggu marang ganjaraning pangeran. Oh ngono wae. Iya. Yen wedi malela, malela kuwi tegese ngeglo utawa cetha. Nggone mbangun Pura Kencana aja padha selintutan polahe, aja padha delikan. Kabeh kudu padhang, ya toh, padhang arep, padhang mburi. Kabeh kudu sing sarwa cetha. Kowe ngelingke marang kabeh para putra, kowe urip aja nganti milik nggendhong lali. Mengko mundhak mbilaeni wis anggeni. Ing karasang wis ateng awan. Molat sri langening marga
Ya. Gandeng wis cetha. Yen to kayu jati wulung kuwi mapan ana alas jati rokeh. Wedi malela Simbah Baruna sing kagungan. Aja nganti ketanggungan Kakang Gatut. Ana apa Yai? Aku njaluk pambiyantumu Kakang Gatut. Golek ana kayu jati wulung. Kakang Gatut tak suwun diawat-awati Siwanoman. Oh iya. Ngestokke dawuh. Nadyan kowe bocah enom, aku wong tuwa tok perintah, aku ora bakal suwala. Aku lan Kang Raka, Gatotkaca aku arep budal dina iki golek kayu jati wulung. Wong Koclok, Ana apa wong edan? kowe mangkat to saiki. Nang ndi? Golek wedi malela. Oh iya. Kudu entuk gawe. Yen nganti kowe bali nyang Amarta kok ora entuk gawe. Kowe tak jejeki dhewe. Oh iya ya. Kowe iki dadi pimpinan proyek pisane kok galake ora jamak. Ya, aku njaluk pamit, aku tak budal dina iki. Sowan Simbah Baruna njaluk wedi malela. Muga-muga lebeng karya entuk gawe kabeh Kakang lan Siwanoman. Iya, makasih. Hati-hati. Wah, kakangku iki sing ngro entuk gawean. Aku tok perintah apa, Yai? Kakang Bimanyu, Ana apa Yai wis anggeni? dina iki wis anggeni perintah karo kakangku. Goleki Bathari Sri sing ilang saka tanah Jawa. Lah banjur ana ngendi oleh goleki? Sing jenenge golek iki durung ngerti ya. Nek wis ngerti iki jenenge marani ora goleki. Oh iya. Lah meneng kok nganyelke lho iki. Wong kelemar-kelemar gondrongmu tok sing tak ndel-ndelke. Bareng takon kok tolah-toleh. Ya diapura ya, Dik. Ayo duwe kakang, duwe adi cakrake kaya ngene kok. Kakang kok lemes iki piye? Iya. Aku njaluk pamit tak goleki. Lah terus kowe pamit golek ya ana ngendi? Jenenge wing goleki ya ta. Yen ngerti kuwi marani. Oh males to iki. Wis sakarepmu. Pun Kakang bakal ngampiri wa Semar Badranaya. Mangsa bodho Kakang Abimanyu. Sang Gatotkaca dina mata areka siwi tekapira sang Sri Tarasna harta manarama uji saktini rasane pake ing ucaran mawon sammo Gara cita jroning cipta
uripe ya sira risang yan. Ana dongeng enthek-enthek si penunggal patenana penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di ndak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber tetiwasan ora pangling iki sanak lawas Anoman lho Suwatama iya kowe trunyak-trunyuk yak-yakan kuwi arep menyang endi? Sumingkira, aku tak gawe liwat. Yang sing liwat wong siji munggahe wong lima tak lilani ning gandeng sing liwat luwih saka 100 dasare kowe nggawa gaman komplit. Sujana rasane atiku, luwih becik bali ya wae, aja mbacut. Pandhawa aja ngimpi mbangun pura kencana. Kudu urung, kudu tak bubarke. Lah, gak tenan. Angger ketekan maling kaya raimu kuwi entek-entekane arep ngrusak tatanan. Kowe arep mbubarke para Pandhawa nggone mbangun pura kencana kena waton bisa nglangkai kuwandane Anoman. Wah, edian. Kowe kethek tuwek keplek mung karinjeng kang ning luwangan kok kemakimu ora jamak. Kowe nantang perkara karo aku. Ya, pancen tak jarak. Wani karo aku, malah kepara kowe mikira kowe wani karo aku iki gacomu apa? Kowe perang karo Anoman ki menang nalika kapan wayangane ngendi sing duwe gawe sapa? Eling-elingen. Wis to, kuwi biyen. Nek Suwatama saiki gak padha karo sing biyen. Aku wis duwe Aji Jaya Kawijayan. Ngerti? Sepira? Yen kowe arep nyoba Aji Jaya Kawijayan ing Suwatama mara maju rene. Maju rene tebuak diadamu mutah getih ing kono margane patimu. Ayo coba. Hati-hati, rasa meling. Hot. Hati we. Hot. Pasti aku. Oi, pekian. Masuk. Oh. Awas. Hati.
angel iki ora jamak. Ayo. Ah, candak bekok. Biar. Hei. Op. Hoi. Angel men cekelane iki. Yo. Ah, hoi. Pasti we. Yo, op. Alas. Pasti. Ayo. Ah. As. Aku. Duh. Aduh. Waduh yo. Waduh yo. Wah. Waduh. Oh, hoi jegar. Nyo iki jalukmu. Oh. Iya. Duh iki. Mati ya. Aduh yo. Wah. Wah. Oi. Aduh yo. Wah, iya. Oh, hoi. Canda. Hoi. Hi, lo, ya, hi, yo. Ah, iya, hey, lo, mati ya, oh, ya, what, mati ya, what, yo. Wah. Meleleh men kethek. Has. Ya, hot. Hoi. Pasti we. Coba diadamu Wah. Hai. Hit. Hoi. Pasti we. Yo. Pupuh godo mutar we. Ayo maju rene. Yebuk pecah dasmu we. Pecah sirahmu we. Hop, wedan. Wow. Ngece. Hop, oi, yo, hoi. Yo, hoi, gorene. Gorene yo. Wah. Gaman disembah-sembah diancik-ancik. Mrene omah disembah putut lu. Buat. Loh. Wah. Ya. Hai. Hei, hei, hai. Ya. Hai. Oh, hei, hai. Buat. Ya. Awas. Yo, wah, ya. Ho. Buat. Buat aku.
Mundur. Antasena ayo. Ati we. Wah. Wah. Ambruk jambak. Kotiar we. Woi. Bianting we. Lo. Ayo lo. Ambles bumi. Apa-apaan. Ayo. Ya, karepmu kene. Antemen sak senengmu. Ya. Dodo geger. Pilihan dewe. Mut, biar we. As, yo, hei, ida, oi, bianting, biar, oi, yo, wah, we. Yo. Oh, hai. Yo. Hop. Cadak. Wedian. Cekelane angel meni. Yo, hai. Yo, hei, lo. Yo, hai. Yo, biar. Mati aku, ya. Ada deh. Wow, bosok we. No, apa? Kuwi patih kuwi. Karepmu piye? Rene tak jaluk. Ya, jaluk. Kelakon bosok pecah ndasmu. Ya, tutukan. Has. Ora sabar. Ora. Kurang seru. Oke. Ya, kene. Has. Mutiar. Sing adoh. Oke. Iya. Kerasa ora? Ora. Bosok kowe. Iya. Aku le. Wow, hilang nyawa Mutia. Antasena Mutia. Antasena. Oh, lali alah matane iki. Wah. Menapa, Mas? Sampeyan kok mengkurep temri. Aduh. Aku digebuki wong edan. Sinten? Durmagati. Won, mah mundur. Celeng demalung resane malam.